mbahmu. Oh. Ngatasé jenengan cantik tur ya bintang tamu artisnya Ponorogo padake son horeg iki lho ora. Potongane bae. Wilujeng dalu Kang Mas. Dulur lanang Ki Cahya Kuntadi sekalian garwa. Inggih, sugeng dalu Mbak Lucy. Raos kangen kapang sangat kalih panjenengan bola-bali tindak wonten Ponorogo mboten nate sesarengan. Inggih, amargi nggih wekdalipun ingkang kirang jodho. Estu kula kalih panjenengan ki wis dudu sapa-sapa, kanca berjuang napa melih kalih diajeng Sukesi Rahayu. Nggih, nalika nderekaken Mbah Yatno. Inggih leres. Pranggih sami wilujeng sedaya lampahipun Kang. Pangestunipun wilujeng niskala kalih saking rubeda menapa kemawon. Alhamdulillah katuran pinarak Mas Yoyo. Matur sembah nuwun mangke menawi wonten wekdal longgar kula sowan Mbak Yu. Alhamdulillah dawah sami-sami. Nggih. Mugi panjenengan sak kanca tansah diparingi kelancaran kesuksesan sedayanipun. Amin ya rabbal alamin. Suatu kebanggaan tersendiri bagi saya dan panjenengan sedaya. Piyai Njosari niku piyai kang budaya. Bapak Lurah napa melih wonten Mbah Mirah. Sapa to sing ora pirsa Mbah Mirah? Jenangipun nggih. Jenange wis kondang alangka sampe dugi luar negeri, sampai mancanegara. Nggih. Bapak Anom Surata, Bapak Mantep Sudarsono, nate dipun tangkep nate Rama panjenengan inggih. Piye piye? Raiku ditabrak bis Jaya. Lah ngopo kok ditabrak? Ya sampean niku ngerti adat sopan santun tata krama apa ora? Ya ngerti to. Kalih Mas Yoyo itu menyesuaikan body. Tubuh ngerti nek sampean lemu nek sampean ngene-ngene kaya pitik ngendhok. Ngerti. Sampean ku mesti nek pagi masuk nyuwun sewu. Kudune piye? Pripun pawartosipun Mas Cahyo mengarep lho. Dangu mboten pinanggih alhamdulillah saged panggih teng Josari Jetis nggih Mas. Men ora ngrugekne sing ning mburi ya. Lah, disawang ketok wae Mbak Lucy kok sopan ora umum. Aja mengguri tapi mengarep. Paham ora? Masa nek Pak Dalang ngarep kualat lho. Lho, justru ke sampean nek ngguri padha ngenyek. Bapak Dalang kuwi kudu dihormati. Mergo pemimpin ning panggung iki ya Bapak Dalang. Ning ra penak lek ngomong Mbak Lucy. Dalang iso dihormati, aku mah padane gendera kok piye iso dihormati. Ya diajeni ngoten lho. Tegese ki diajeni panjenengan sebagai pimpinan. Diajeni iki regane pira ngono apa piye karepmu? Ya toh. Diajeni ku diwedeni Mas, diwedeni. Diwedeni kok demit Mas Yoyo iki kudu disegani. Dadi ben isu ben ditutul pitik. Apa aku luwe? Piye-piye kon manut lho paling gak nyuwun sewu Mas Cahyo. Dangu mboten pinanggih lho, enak lho. Ngapunten Kang Mas, dangu mboten pinanggih rangge sehat to? Inggih pangestunipun sehat walafiat. Katuran pinarak panjenengan kalih Mbak Kesi, Mas. Pinarak teng pundi? Teng Dong Banteng. Otlok aja maju-maju ngene. Lah kene. Nek kowe maju-maju Pak Joko kok ngisor mesti jane lusih enek apa to mesti malah melu ngene kok. Aja banter-banter. Kowe iki yo Ora sopan. Jenenge wong Jawa iya kudu ngerti jawane Nah. pan santun. Iki cedhak pondok pesantren. Wis ngerti. Ngabar alim ulama rawuh, bapak kiai. Lho, wayang minangka tatanan tuntunan lan tatanan ning kowe ora duwe tatanan lho. Nyapa? Lah kon ngene-ngene iki, enek Mbah Yai kowe di aku dadi Nyapa? Mboten Mbah Yai nyuwun sewu. Ngene iki termasuk gerakan ana salate Allahu Akbar lho. Oh, Lah lah ngomong. paham ora kok urung-urung kok disesuaikan dengan kondisi, Mbak. Masa ya Allah Akbar ngene. Teko-teko nesu mbok paling gak ngucapne apa kanggo warga kene. Ya pamane nesu memper wong sampean lokke kaya apa ki mau Son sondorek kaya horeg ngono ayo kuwi. darani bakul mari Mas. Sampeyan iki saestu lho. Jenengan merendahkan derajat wanita ngono kuwi. Sampeyan iki daraki tugu sing ning jero SMP Negeri 1 mau lho, Mbak. Iya ngeblek ki gundulmu kuwi. Ora ngerti ki melu dalang kondang ki Pak dosen, dosen. Ngerti? Aja sampe kleru omong iki ngene bu dosen. Ora Pak, Aku ki dicuwuni tulung Bapak Lurah sampe bingung. dosen yang ambune ra enak tibane. Kok berane gedhe. Kuwi ngono mang wis disuwuk Mbah Mirah, piye to? Mbah Mirah kuwi dongane mustajab. Mandi. Mandi opone Pak Lurah piyayi niku grap ya awean jan ra umum. Masa le WA aku mendina WA aku Mbak Loso, Mbak Loso. Niki ki kula badhe nyiptakne lagu lho Mbak Loso kok niki Pak tak Pak ya Pak Cahyo niku kok tanglet niku kan beto anu ken tanglet napa niki notasi niku napa Mbak Loso. Sing rene lurah sing Iya, sapa aku. Kula Lusi, aku kok Loso. Kok loso napa kleru le ngetik napa Aku pripun? kira-kira ku ya curiga lho Pak Lurah nyimpen jenengku malih Loso. Ora. Pak Lurah. Oh. Lah kira ku nyimpen Bu Kesi no, kira-kira ya Mergo Loso. Pak Lurah kasur. Pak Lurah kuwi ngerti Piye? yen sampean ki putrane Pak Loso Ledeng. Dadi Mbak Lurah ini sudah terkenal piyayine masyarakat sederhana tapi luar biasa, tidak banyak bicara, banyak bekerja. Ngoten lho nggih. Niki nggih rawuh Bapak Lurah, Bapak Lurah sekecamatan Jetis Jetis, Mas. rawuh. Kok muga-muga mengke bersih desa nimbali Mas Yoyo. Amin. Aja kata lumpen Mas. Hmm, Mas sinten? Lutung kasarung. Lan lah apa iki jenenge? Mas. Pelawak nang ndi iki ya putih. Lah iya. Rupa ketap oli. Rupa kaya tap-tapan oli. Oli wis gundul. Wis ya toh. gundul. Awake ireng. Rupane kaya katen bat. Beda nek kaya panjenengan. Lah. Dasare piyayine nggih ayu. Pak Lurah ki nimbali aku mergo ngerti aku sinden sing paling langsing sak Jawa Timur. Langsing. Padha ae. Ber Bergita jarene Bergita kuwi sindene Mas Saso yang bodine ngene. Paling piro to bobote Bergita? Ah, isih langsing sampeyan. Miha Viva sing pira bodine aduh. Kalah sampeyan. Paling piro nggur 40. Lah aku iki lho. Potonganmu kok celengan Semar ae kok langsing. Iki Kowe mbok pilih- ngaca. Mas, Mas, iki bintang tamu pilihan Mbak Lucy. Pak Lurah ya pirsa golekno bintang tamu sing slendro kae lho, sing bocahe gedhe dhuwur ya Mbak ya. Lho lho diomongi. Kandhane kok. Apa wong Katara ngerti kowe gedhe dhuwur? Kok sak botol Yakult lho kok gedhe dhuwur. Kowe mak badhe maringi napa ning kene Arep iki ya? aturi napa? Paringi apa? Arep nyasi apa? Nggih, nyaosi apa? Apa nembang? Nah, gandrung karo aku. Mriki niku piyayine ketoprak purun. Loh. Terus lodrokan purun. Gajan. Tayupan purun, gajah-gajan reok purun. Ketoprak iso ora? Lho, kene iki bar Piye to? ketoprake Pak Miun nek padakne. G G. Ketoprak kok. Gamelan kok G iki piye Kok kuwi? ketoprak iringane lho, Mas. Slendro apa ngono kuwi. Tutuk tutuk trundak tak jleng ya. Eh rungono sik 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 sik. Tutuk tutuk tundak tak jleng ya. Oh iya iya. Wong dosen warai didoni. Dosen itu kuliah. Oh iya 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 iya, kalah Boleh ya. ya. Tutuk tutuk tlundak tak jleng gong. Glung ya. Oh, iya, iya. Gong gong. Gong. Gong ya. Ayo tutuk tutuk tutuk. Piye? Bener Iki semene manut karo kowe lho. Ngene iki jenenge dosen. Lho. Iringane yo kowe jalukane Asli piye? diterus teluk teluk tundak tak jreng tak neng tak neng tak neng tak neng tak neng tak neng. Malah remong. Iku gak ngremo ta, Mas? Mas Iki jula-juli yo. Aku oprok kowe ora. Serepek teluk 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 ndak tak jleng neng dang dung dung Oh iya iya. Lakone apa to Pra iki? Lakone golek anu. Anu apa sing umum napa iki, Mas? Sing umum apa? Ya paling Sembarang puron kene apa Sri Tanjung apa Sare Sri Tanjung. Lah Sri Tanjung aku dadi apa, Mas? Jadi dapane napa Pak Sri Tanjung? Kursi-kursi apa-apa ya kena to. Sik to. Ah, Kursi lho. Mosok luluran. Biyung ban ya iso. Oh niki anu Sida Paksa. Sida Paksa. Sila Hadikrama kowe sing tukang som. Lho, sik to. Sri Tanjung. Iki ya Sri Toprak ana Tanjung. solo ramune, Pak. Iki Sri Tanjung ana bojoku iki. Ya, aku kok teko yo. Umi kok jan Umi kok guwemes karo Andik. Apa sajake pengen ngidoni to, Dek? Sri Tanjung. Aku sik kowe kok tau nonton ketoprak keben apa ora? Aku selak pengen metu. Aku pirang-pirang dina ora tau metu. Iki lah Sila Hadikrama to, ratune to. Nggih. Ya engko sik iki ben karo bojone sik ora. Iki mulane ndelok ketoprak keben gone Agustusan iku kok. Ya. Tutuk. Turuk. Sri Tanjung garwaku aku sing teko wong ayu. Kula Tung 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 tung. Hop. Gah, gah, hop, hop. Ora enek Sri Tanjung dikokop dodone. Sri Tanjung ki bojomu. Lah, Aku sing sungkem karo sampean. Bojo ya bebas to. Ki kok arep ngokop apa-apane ki los ya. Lah ya ora payu wong ketoprake gragas kaya Lah ngono. diomong iki lho enek Mbah Yai lho. Tak Bojo tas aku gak entuk. Ya aku sing sungkem karo garwane masuk kowe butel kaya suket tekiri kae ya bojoku. Tak ulu. Ketoprak kok butel iki lho. Lah mosok jujuk dhuwur tok didung-dung-dung tas. Dhuwur tas. Alus kuwi wibawa Alus. Jatmika. Ah, gagah. Jatmika napa wibawa? Iya. Gagah, gagah. Nah, lah. Monggo, monggo Kang Mas Sila Baksa. Sugeng rawuh monggo, monggo. Dangu mboten pinanggih kados pundi pawartosipun kula sampun kapang sanget kalian panjenengan Kang Mas. Ya Sri Tanjung kabarku apik ning iki ana wigati sing arep tak aturke karo kowe wong ayu. Wigati wonten menapa Kang Mas? Lagi wae marak sowan ning gone Gustiku malah kapara aku pikantuk dawuh kudu ngupadi tumbaling praja kanggo kawulaku wong ayu. Kados mekaten Kang Mas. Terus panjenengan badhe pamit kalih kawula, panjenengan badhe tindak ngoten? Oh, Sri Tanjung. Sliramu ning omah sing ati-ati kapor aku didongake muga-muga ora malangan apa-apa ya. Kados mekaten sejatosipun manah Tanjung ngawrat Kang Mas. Ananging kados pundi panjenengan badhe ngayahi jejiban? Yen kaya Monggo mangkono monggo kawula aku tak dherekaken budal dhisik Sri Tanjung. Injih Tung, injih tung, monggo tung, tung, monggo Kang Mas. Budal ning Gunung Semeru. Tung, tung, tung. Deng gendeng kowe iki macak apa? Iki lho kaya maling apa ninja Sila motor. Dikrama iku ben ora konangan prajurit mlane macakne iki sarungan ben dianggep tukang rondo. Sila Sila Hadikrama ki Ya ya wong kan arep pideksa bergendak riya. raja kok Wis malu to. maling. Sila Hadikrama iku berwibawa ora guyune ora ngono kuwi. Nek tenggene kawula niki kan mergo kedana kali Sri Tanjung Pak critane niku. Oh. Apa enek sik to jaman biyen kok wis enek Sila Hadikrama nggih kathok jin. Sri Tanjung. Iki sapa? Emban. Walah ban, ban ya ampun suwe ra. Ayo, lek wani sandinge ra pilih mulih puthul ndasmu. Sri Tanjung. Kula wonten. Sengaja aku teko pas wanci bengi ngenteni bojomu lunga. Ayo manut to Sri Tanjung dadi bojo. Gusti kula aturi emut Gusti. Eh, kowe durung-durung kok kon ngemut piye, eh? Emot eling maksude. Oh, eling. Aku wis eling sadar aku wong ayu. Eh, slendro, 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 slendro. Apa, Beb? Eh, aku ning kene. Oh, iki lho matane iki lho. Iki lho. Larase, slendro, slendro. Rukun Islam. Eh, lek gandrung iki sing pas cakepane. Kuwi kepeling kuwi. Jare cedhak pondok. Oh, pondok yo sing gandrungan ngono sing romantis ora. Duh, wong ayu apa piye ngono lho. Sabar, eh, slendro. Tutukan iki malah. Nat Natian wujud mung peksi. Wong gandrung kok malah peksi. Bocah kok ayune kaya ngono. Manuk. Manut to dadi bojoku ya wong ayu. Lah manuk kok ireng kaya ngono kaya manuk gagak. Alah, alah ke melayu mesti golek nggon sing sepi. Ya. Katuran emot Gusti. Aku wis eling. Eh, manut karo aku. Gusti. Ayo bawa, bawa. Aku nek petuk wong ayu rasaku ora kuat diajeng. Gusti. Manut ya diajeng. Katuran emot Gusti. Aku wis eling mergo aku suwi nggonku tresna karo sliramu. Gusti. Ketoprak gilani ngono to, Bik. Eh, arep mbak colong kowe. Hak gawe taline pronto. Eh. Wis ora ndingi ora? Lambemu kuwi sing salah kok ya. Yo gendere sing minder to Pak kok aku. Eh, Nano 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 nano. yo iki ora? Lah, lo. Hak gawe taline pronto. Menang, menang, wis menang. Eh, gawe drum drum drum. Dis. Sabar, sabar. Agawe taline pronto. Iki lho, ninding iki ngene iki, ngerti ra? Lagi iki wong nembang titikane kok drum iki lho ora. Antara wong koclok Manut karo aku ya wong ayu. Dida paksa gendeng. Wis to, aku iki kurang apa kurang elek? Hmm? Gusti. Apa? Kala aturi emot Gusti. Apa aku wong kurang kang sugih bondo sugih bandu? Hmm? Mboten. Nganti tak gawakne 3 hadiah kanggo kowe pilihan salah siji. Ngerti? Mboten Gusti. Wis tak gawakne 3 takon meneh salah siji. Apa? 1 Anies, 2 Prabowo, 3 Ganjar. Pilihan, Nduk. Kuwi calon presiden ya nyuk ora. Aku mari petugas KPPS, Pak. Kelingan lho. Ayo, manut karo aku. Gusti katuran emot Gusti. Apa Kula abdi ambuku kurang wangi? panjenengan Iya. Gusti mboten. Apa ambuku kurang wangi? Mboten ambune kaya batang. Eh, modar. Eh. Bongko mbok wis ora. Kowe ku hicrok kocrok kok. Kok golekno parfum gak obat nyamuk matane. Wes ndak. Alus manis. Gak gak kowe kowe kowe. Eh, nek iki kowe, nek iki kowe. Ndang tono. Aku isin gandrung keliru. Alus manis nyengsem maki. Ning akhirat iki batine Mbah Sandirono. Ayo Le, Gusti. ayo. Kula atur emot Gusti sampun kados mekaten Gusti. Lali lali. Ayo Le. Kuwi mau dintekne sik kok ganti lali-lali lho. Sak sir wong gandrung iki salah bebas. Oh, Rama Prabu, nyuwun pangestu Rama Prabu. Wis suwe nggon kula lono goleki. Ayo manut yo wong ayu. Mboten. Ayo to. Mboten. Wis to. Pertama pancen gak enak, kuwi nek suwe enak wis to. Dadi bojone raja kuwi enak. Kowe njaluk apa-apa tak turuti. Apa kepengin njaluk patine sing gender? Oke, tak lakoni. Njaluk patine panjenengan kemawon. Lho, nek aku ora iso mati. Sebabe? KTP ku seumur hidup. Sampun kula aturi kondur Gusti sampun. Golek isi podang jenah. Manut jujur Tanjung. Mboten. Mboten Bocah Gusti. ayune. Mboten. Ora Ora apa-apa kowe mesti latihan to. Yo yo ora apa-apa latihan. Rambutmu ngemak ngembang bakung, bathukmu nyelo cendani, irungmu bangir, sikilmu kan mlethek-mlethek. Ora kadean kowe sapa? Manut ya, lah manut to ya. Ebo bunga ing a a. Waduh. Iku. Aku ngerti kuwi gayemu kaya pitik. Apa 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 apa. Plek terus sing jago nututi iya to. Ora apa-apa. Terserah awakmu diajeng. Semenenge belum dadi bojoku ya. Nyanding. Mboten Gusti. Mulih pegak. Mulih pegak. Ora jung-jung. Aku lho ape salang sungkem karo mbahmu. Kowe nyapa to mbah kok ngembari gundul ben lucu to sampean. Kowe ditutupi malah. Iso dadi tombo. Tepuk. Ditanjung. Kula wonten dawuh Gusti. Yen to tak gawe kanthi cara halus kowe tetep nampik marang kadesranku. Apa kudu tarudha paripeksa ning papan kene, he? Boten Gusti. Tresna kawula namung dumateng garwa kawula estu. Panjenengan menika minangka junjungan kawula. Kula turu emut Gusti. Ora bisa. Sepet-sepet saune mentah. Dimpet-empet ora betah. Dina iki kowe kudu klakon dadi bojoku. Sri Tanjung, Tanjung, Tanjung. Hei! Sopo neh iki? Wis macak polisi karnaval ya iki. Bapakmu sapa? Babin Kamtibmas, Pak. Militer mung semono dure apa ya? Kok kaya bocah kaya kuali. Bunder. Bojoku! Tupe subluk. Wong wedok kelakuane ra becik kowe. Kang Mas Situ, Kang Mas Silo. Kula wau dipun upret-upret kalih Sri Tanjung. Kula badhe dipun prawasa kula niki tasih jaka. Panjenengan kula nyuwun pengadilan, panjenengan percaya kalih kula mawon niki lambene lames Sri Tanjung. Keteke rupane tapi tumindake elek. Kok enek dagelan kocro kabeh iki dapukmu apa? Lho, Silo ati ngomong. Sri Tanjung, kowe iki rak bojoku to? Inggih. Kok gampang men buka kembenmu karo wong lanang liya wae ora? Udah ngomong ora cetha iki ngomong. Ngomong kuwi tak opo ngono. Nesu yen nesu ning cetha. Kang Mas Sida Paksa. Sri Tanjung. Sampun duka rumiyin, panjenengan lenggah rumiyin. Sapa wengi wong lanang sing ora nesu wis kelakon mrawasa karo Gustiku Selo Adikrama. Rak iya to? Iya to, aku ora mungkin tumindak macem-macem aku cah pondok. Ayo, ngaku kowe Sri Tanjung. Mboten Kang Mas. Tanjung tresna niku, tresnane Tanjung namung dumateng panjenengan. Wonten ngalam donya mboten enten priya. Kula tresnani kejawi panjenengan Kang Mas Sida Paksa. Masuk muka hakim roda emas. Ayo serius-serius lho. Sri Tanjung. Piye wong ayu? Estu ta. Yen kowe nyata-nyata tresna karo aku, buktine apa? Kang Mas Sida Paksa, panjenengan estu mboten percados kalian tresna Tanjung. Tanjung estu mboten tumindak sedeng kalian Gusti Selo Hadikrama. Alah langis. Ananging bilih panjenengan mboten percados kalian kawula, Tanjung sagah panjenengan percaya Kang Mas. Ananging Tanjung kagungan bebana bilih Rah Tanjung mangke angganda aros ateges Tanjung menika lepat Tanjung tumindak sedeng Kang Mas. Ananging menawi Rah Tanjung angganda aros Nangis kowe ah. ateges Tanjung boten lepat. Lambene malah Gila nih. Lambene kok portal. Piye Sri Tanjung yen kaya ngono penjalukmu bakal tak pinangkani Sri Tanjung. Iya. Yes. Kleru, Pak. Sik sik kleru. Kleru. Kowe iku ya nang kono kok, Mbah, Mbah iki kok diomongke ning warung e malah ning kono. Malah dipateni lho. Iku lho dipateni. Iki yen ngono. Aku sing mbok pateni. Iya. Mati jatane mati Gus. Anu Kakang Patih, rening bojomu wis mati, ayo enggal disareke ning kono. Iya, ya coba. Pilih wae ya. Lho, kuwi lakone kok piye kuwi? Waduh, koclok. Be, bobote ra umum e, Be. Jane nek abote ra sepiro. Awake bandule lho gedhe ra umum. Terus ke. Wis, mati, Pak. Ceritane lak iki tentang kesetiaan. Akhire lak Sri Tanjung ki gandane lak wangi, tegese setya marang guru laki. Lah kuwi ya tepo tuladha sing apik. Leres. Saya ganti nembang Mbak Lucy. Nggih, nggih. Aja nggugu karo dagelan lur remuk kowe. Niki wonten pamundutan, Pak. Heh. Mbak Lucy wonten. Niki wau napa nggih? Mbak Mirah wau. Oh, nggih, anu lagu kagem Mbah Mirah nggih. Saking grup Karawitan Kartika Budaya Njosari dumateng Mbak Lucy Brawan nyuwun lajengaken Karangkates. Karangkates, Pak. Karangkates niku lek mriki ala tayub. Oh, nggih tayuban. Kanca-kanca pun garap dereng Karangkates niki. Nek mboten nggih dilajengaken bawane niki wau kan apa mang? Podang kuning. Podang kuning. Podang kuning mawon nggih. Monggo dipun lajengaken Podang Kuning dening Mbak Lucy Brahman. Niki spesial kagem kanca-kanca kru Karawitan. Nggih. Ugi kula aturaken dumateng Mas Widu sang guru sejati. Oh nggih. Kula aturaken membina dumateng generasi anak, dalang anak, karawitan anak, sinden anak Ponorogo. Nggih, luar biasa. Teng mriki karawitane nggih maju, sinden anak nggih juga pernah juara. Wah. Sakderenge Mbah Mirah matur sembah nuwun mugi kalimpahan rezeki ingkang kathah barokah, Bapak Lurah saha kanca-kanca perangkat sedaya mawon. Nggih. Panitia matur sembah nuwun. Monggo. Monggo Podang Kuning, Cok. Yo Mas Nopal. Dados. Wis ora krasan lho Mas. Keluyuran goleki sing tak sayang. Mabang-mabang mitrangganku ngitri ora krasa esuk awan nganti wengi. Mana jenengan kelihatan kasih. Mangke dilajengaken. Nggih. Sak sampunipun Mbak Lucy menika lak bintang dari Ponorogo, ada generasi yang menyusul ketenaran Mbak Lucy, ugi bocah ka Ponorogo. Sing nalika semanten kula temu nalika nyumbang bawa podang kuning wonten laladan Desa Winong. Nggih, Pak, Winong nggih. Lapangan Desa Winong nalika wayangan kula Umi Afifah. Heeh. Neng Winong biyen. Heeh. Biyen langganan wayangan ning saiki belas nyapa lho. Dereng paling Mas. Dereng nggih. Nggih. Yo genduk Umi Afifah coba kaya apa jumenenga. Ya. Nggih. Bar Mbak Lucy terus Umi Hafifah. Heeh. Riyen kula temu niki tasih SMP kelas 2. Sakniki pun kelas pinten? Sakniki pun semester pira, Nduk? Semester gangsal, Pak. Oh, semester 5 wisan iki. Mono gedene. Lah nggih ngene iki lho nggih bangga sih dados bapake nggih Mas Yoyo. Oh, nggih, nggih. Paling gak iki duwe anak ngene iki lho Mas Mas TB. Ora kaya anake TB lho niki Mas. Pripun? Anake TB kelas 2 mawon SMP niki lho pun meteng kok. Astagfirullah. Ora tawapuk aja fitnah e. Lho, ngenyek. Ampun pecados Mas. Tenan pola Kelas 2 SMP kok meteng ngawur. Lah kelas pira? Lho, saiki nglairke Pak Mulan. Oh iya. Malah nglairke. Oh, selamat malam wilujeng dalu Mbak Umi. Wilujeng dalu Mas Lendro. Nggih. Lho, iki lho Mas. Niki asli Ponorogo Pak nggih. Nggih, niku Ponorogo Pulung nggih. Bintange akeh kabeh. Betul lho Mas. Luar biasa. Nyuwun sewu tasik semeter pinten? Semester. Semester pinten? Semester gangsal. Oh, semester 5. Ning ndi Nduk kuliah, Nduk? Ten isi. Isi. Oh, ya padha karo Om. Napa nggih? Lah Om biyen taun ning gone Undip 3 tahun. Lah iya. Terus 2 tahun ning UGM. UGM. Terus wingi 3 dina ning UGD. Nggih kuliah. UGD iki apa to? Universitas Gangguan Dana. Oh, kekurangan anggaran. Nggih. Mbak Umi nyun sewu yuswa umur pinten? Kula tasih 15. Oh. 15. Ora ketok lho Mas. Piye? Kaya 14 nduk awakmu nduk. Lah kok cilik men to? Mboten, kula 20. Oh, 20 ya. Nggih. Nah, sing penting nderek Pak Yoyok terus ya. Sing pinter ben nulat kalih Bu Kesi. Bu Kesi. Amin, pangestu. Kowe nek wis pinter paling gak kuwi nang golek grup anyar. Aduh. Kowe nuturi kok ya ora becik ya. Aja golek grup, gawe grup anyar kok golek grup anyar ora. Wong matenge teng mriki kok mesti nggih nderek Pak. Badhe ngaturi napa kagem warga Josari Mbak Umi? Genti pelok nduk, ganti rasa coba kaya apa. Nggih. Nemo loro lah. Kowe kok ya iso ae to, Bi? Lah kowe pelatih kerawitan. Nemo loro jijiro. Ayo. Badhe Mbak Sandriono mendhi kucluk. Anu Nyidra Asmara nduk, coba kaya apa. Nggih. Dibawani Pangkur, karyane Mbah Sukron Suwanda. Katur dumateng sedaya para ingkang kepareng mirsani wonten ing lapangan Josari. Ya, heeh. Ya, Nduk. Methik seri angkling darma. Ana crita tingkae ula kalih. Piye, Bi? Ah, tenan wis. Degane klambi ijo, Bi. Ya wis bejane sing duwe bojo. Pring kuning mangklung ning kali, sapa wonge sing ora pengen ngethok, Bi? Mencir kuning merak ati, sapa wonge sing ora pengen nyipok? Melok. Nyipok Pak cuwe Pak pisan katut sak untune, Pak. Monggo Cahayu. Aku tak kene lho, tak dampingane ben tak. Ingkang samya cumburayu jenenge ula tampar. Niki bawa ingkang ripta sinten, Mas? Ingkang ripta Rama Haji Sukron Suwanda. Oh, Pak Haji Sukron Suwanda nggih. Nggih, sak langgamipun nika Wah, Mbah Sukron. hebat lagune Mbah Sukron ini luar biasa. Kula sing ngantos sakniki sing gumun namung setunggal, Mas. Apa? Langgam Sri Huning niku kan ingkang ripta kan ingkang Rama. Leres. Niku ingkang leres niku Siralawe napa Suralawe, Mas? Soale niki ketoprak Pati kalih ketoprak Rembang niku geger, Mas. Perkara apa, Mas? Suralawe karo Siralawe rebutan bener. Dipisah kali Sunan Kudus. Jadi kowe kok iso teko kono nyapa Sunan Kudus lho teko. Niku napa, Mas? Suralawe napa? Siralawe. Oh, Siralawe nggih. Nggih, Siralawe. Oh. Pancen tembang-tembang Jawa iki penak lho, Mas. Heeh. Itu sing nduk. Wani nggonjak garwane Sang Maha Wiku Hanenggih kinaga raja sesilih nyinaga kini. Langane sinden kula nganeng salah. Instrumen, Mas. Umi Afifah. Ini lho. Jenenge Naga kini garwane Sang Resi Naga Raja mangimane wani selingkuh lan kula liyane kula tampar kurang ajar naga kini sering diparani angonena kula belik nyai terus dililing cumbu rayu wit jam 8 nganti meh jam 3 nyung tak nafsu criteng kalbu rati. Konangan Sri Angling Dharma kula tampar nglilit naga kini kula beling Oh. Por Jenenge wau Mas Lindro. Pripun? Menika waranggana domestik saking Ponorogo. Ponorogo nyatanipun hijrah wonten ing Solo, Nggih. nyatanipun swantenipun saya ndadi, swantene saya sae. Wah, Ponorogo punya artis, bibit artis terbaru, Mas. Nggih, Sinten, leres. Wah, Mas? kini iso digulawentah terus, insyaallah besok yang menjadi bintangnya dari Ponorogo iki ora mokal Mbak Umi Afifah. Amin. Lik nyuwun sewu niku lagunipun nembe pireng pisan niki lho. Napa? Niki naminipun lagu Ula Tampar. Nah, nalika disuwunaken wonten ing Solo dipun pirsani dipun simak kalih Pak Dianom Surata, Nggih. dipun tambahi judul naminipun Nyidra Asmara. Oh, alah. Lagune sawae, Mas. Saene Piye Mas? gambaripun gambarke katresnan Mas iki? Leres. Wah, pancen sakniki lagu campur sari fenomena. Tur yo Nggih. hit ya, Di Mas. ya. dunia tuh lagu campur sari itu sekarang banyak digemari. Betul. Setelah kula selidiki, Mas, Pripun? ternyata campur sari niku judulnya elek, tapi ternyata isine apik. Niku sing mari terkenal, Mas. Contone. Contohnya apa, Mas? Contone Mister Mendem, judulnya elek. Elek. Wong Mister kok Kok mendem, mendem. tapi isine apik. Kuwi ngelingke wong ki aja sok gampang mabuk, mundak ngrusak rumah tangga. Leres to, Mas? Leres, nggih, nggih. Mendem wedokan. Mendem wedokan. Judulnya elek, isine apik. Ngelingke wong sadurunge nikah kudu duwe penggawean utawa kudu duwe Nyambut pekerjaan. gawe. Lah, Duwe tanggung jawab. lah. Nggih. Sae to Mas isine. Sae, sae. Tali kotang. Tali kotang. Judulnya elek, tapi isine wah, wah, apik. Wis, Kalau sae ku aku gak melu-melu nek iki, Mas. Ra melu-melu kula. Isine niku gambarke aja sampe berselingkuh. Oh Wah, iya. iya. Oh iya iya. Ngantos goro-goro to? Nggih. Ah, siap. Niki istirahat sebentar. Siap, Siap. oke Mas. Mangke kalajengaken goro-goro sarengan kaliyan Mbak Lucy Brahman ugi. Ya. Wis dipaket karo panitia ngersake lampahan ya kuwi Pandhawa Syukur utawa Saji Raja Suya. Heeh.